Sanggrang. Njak singin apa ki udan? Ki udan. Lor Ya Sanggrang. ki udane ya ndek utane dalemah ndak sini. Nah, nggih, kelurahan nggih. Heeh. Nah sing lor Karang Gawang lor Pakem ki nek cara sing kulon ki kena ya yo ketutup desa Pakem. Lewat kena ana dalan tok. Ya ning dalan sing gedhe ngidul tok kuwi nyang. Yo cara ge taman ya yo metu tengah taman dan mlaku. Ndah nggih. Kiwa tengene ke taman wis dalane Ana yo tamane tengane kok yo ora aman. gak mboten aman. Yo ana dalan kok ngono ki nek ra aman. Ndah nggih. Oh yo Kewira-wiri. wirawiri. Nah sing dhuwur gunung mah wis kena kabeh. Heeh. Tekan minggil. Pak dhuwur. Mantune Pak Suyut gitu kareh belah wetan. Nah nek kayane Pak Muhjurai mimpete karo ne Rokim ndak sing iki jan rawe-rawe tenan. Dan juk mesake dhuwure. Nggih. Dhuwure daya artikel nang wong keletang kuwe ora payu. Nah keletan iku wis dadi ra payu ya. Heeh. Jatahe pengen didol payu larang niku keletan gitu. Heeh. Dan di dhuwur sethithik iki kok goleke ngalor ngono kok lek rada ombong ngono. Sing wong sugih-sugih ki dan wis rawah Ora butuh duit. ora butuh dhuwit. Butuh Kaya laki metangane ngene ra lemah. ora butuh duit mbok jauh kah ngono. Nah nggih ngoten niku. Urip nggih ngoten niku. Nek esuk sing ngedol anak-anake. Ah iya. Anake kasep kok ngono kuwi ya wis rekoso. Nggih dereng karuan wong upama ngenyang saiki ora oleh sesuk nggih. Pikirane ya ora oleh, ora ditakokke melih to. Ora. Nggih to. Heeh, wis ora. Ora takokke ora oleh ya wis ora takokke melih. Heeh. Kawanono kamo wis ora gelem. Carane wong Jawa iki wis kagel. Omane nyate wis ora oleh. Asale ngono kuwi ya sing nuku kira ya nggo lantaran to. Lantaran nggih maklar carane. Maka engko ya sing pokoke iki kok nek rada omongi rumaklare kuwi ya mesti ra gelem. Engko nek sing pokoke iki sing maju dhewe ra njuk wani rada dhuwur. Nggih. Soale sing maju kan maklar carane. Maklar ra njuk engko oleh lantarke. oleh nganu. Oleh kiwa tengen apa. Saka kono oleh, saka Sing getanine ra kita sithik oleh. nggih. Nyatane Sing digolekke nggih. Ki do nampa kaya kepotong-kepotong kok. Oh. Berarti Jadi rembugane kowe nek ngedolke nggonku tak kei semene apa ora usah ngomong wis sing payu wis ngerti. Wis pangerten. Iya. Oh maklarke luwih pinter kok. Nggih nggih. Niki lho sik rokok. Aja iki Tawang. Ana TV. Kula senenge niku. Nek kretek nek gabosan mboten. Nek kretek nek sing anu Arta ka ra seneng. Nggih, arta. Heeh. Dereng rasan. Aku ngrasake nek sing kerja nang Taman Jiwa kae enteng serotane. Arta. Heeh. Nang longko sing duwe iki Mriki ra enten mriki. ora ono. Sing ana ming pasar lor tugu ka ming sanggon. Ki nek dong ana dong nono. Berarti kan merek Isi 16 10.000. ya murah. Nek iki saiki piro iki? 11 niku. Biyen 10.000 pandang Nah, laris terus mudah-mudah.
Jenengane teng griya kalih sinten, Pak? Pinten kalih sinten mawon? Anak-anake pun Awes yo misah dhewe-dhewe. dadi Ayo ming mbok wedok tok. kalih tok tiyang kalih tok. Tak kira enten sing ragil ta maksudnya. Ana gile mah. Nang regilange. Oh. Nek putune sak nganu pian. Kalau kuwi ora mesti. Nek kangen putu terus jenengan sing mriko. Heeh. Oh, tak kira sing putune sing dijak. Ah putune doangan nggone mbahne iki. Ke sing cerake sesasi ra mesti mara kok. Sing mriki. Heeh. Sing mriki sinten ta sing terusan? Apa nih? Sing sapa? Anake jenengan sing teng Sing kene ra nganu Sigit karo No. nggih. Heeh. Bilang kene Sing sak desa carane. sing sak desa. Yo karo ne karo ne Bur jenate Bur nang desane kono. Nah, sing nang wong iki yo sing ne Bur ki mah yo Bur niku kerja nang Malaysia. Nganune anake putune. Anake Anake kerja nang Malaysia wong bapakne jelalahke ya ora dawa umure. Nek jenenge asli sinten? Bur sinten? Hah? Jenenge Bur sinten? Bur. Burani. Oh, asline iki. Celukane Bur. Ya kuwi nang Terus ngono pun gadah garwa melih, bojo melih. sing sapa? Bojone? Nggih. Ora. Ya arep ana nang ora gelem. Anake do rawan. Anake setunggal teng Malaysia niku. Nang Malaysia. Nggih. Nah, kuwi nang Malaysia ki nang omah ngono ya mesti nyok tilak-tilik nang kok mbahne. Nek kalih pakas tunggal napa? Simbah. Terus kasihan aku. Nggih. Tunggal mbah. Dadi Mbah mbah. anak-anakane turunane Kakang Adi. Oh, dadi Sing bapakne kasih ana kae karo mbokku Kakang Adi. oh. Oh sing ngen Pak Kasana jaler sing ngen Enggak wedok. setri nggih. Mangane mriku hitungane sedulur kabeh ya. Lontangan semua. Nek munggah tekan pundi to, Pak? Dugi pundi? Munggah mriku tekan pundi? Sing Nek sumong niku. Watu ebek niku pundi? tekak ndabak. Pol. Pol. Munggah pun mboten Munggah ngledong juk terus mlebak ngidul Nokriya. Nokriya pun melu mriku iki. Betul. Nek ngledong nderek pundi niku? Niku yen melu nganu Nokriya. Oh. Nah ya njuk bumi Kelurahan Tuk Songo. Maksudnya sing siring mriki stasiun. Miring idul. Oh miring idul. Sing ngeruk-ngeruk kidul kono ki rak jamelu ndak singi. Nggih. Ndak singi tengane ombo tenan lho. Ombo tekan keruk mriku ki. Heeh. Sing paling ciut tak ning Kelurahan Tuk Songo. Nggih. Ngalor wis nganu. Wong Mepet budur, ngidul wis mepet jak singi. wong njuk sing kuwi, njuk sing ngendi kuwi nglontangan nikasi ana kae wis mepet kok kok. Pun mepet mriki nggih, mepet ngalore wis Mepet nyetane. nyetane nggih. Nyetane wetan kalen wis kurang ndak singi. Batese kalen iki. Kalen, gua. Kan desa nek gununge jan mung sethithik kok. Titik nek jak singi ombo. Ndak singi ombo tenan. Karo ngiri tengah ki ombo ya. Ombo tekan dhuwur nggih. Ya iki sing sethithik ki mung desa ki wis mung ciket kalene wek kae munggah kae. Engko njuk kulone kalen dhuwur wis nang nganu kono, nang kali tengah. Nek dereke napa to? Sumong niku kesuman 1 napa kesuman 2? Satu sing lontangan kesuman 2.
Jejane mbiyen ki klontangan karo Sumong ora ana Dadi siji. kesuman-kesuman. Nggih, asline nggih. Asline Ya kok. kaya mriki tok 1 tok 2 ngoten nggih. Heeh. Dadi nek saiki kan Ki mbuh sing ngelah-ngelah ben ringkese ngoten palingnya. Apa le jarake adoh terus dipisah ngono ya. ana wong jajar ki ning. Nek pas zamane cilikane jenengan pun Ning dipisah nek ya. sing urung genah nek muni anak Sumong ngono jah bingung. Nah, makane. Heeh. Semua. Aja ijan muni Sumong ngono, Sumong ki endi? Adalah kesuman nggih. Kesumang. Ki sing ngelah ki lurah mbuh, lurah sapa ora kenal. Ya mriko nggih tasih nganu nggih Pak nggih. Tradisi ngoten niku sing suwe nggih wit serut nika nggih Pak nggih. Heeh. Nek mbiyen dikethoki saniki rangsal nggih dikethoki nggih. Raweh. Mergane napa niku Pak? Yo kaya ngono kae kok. Nah, itu terus entek kok nggih. Heeh. Turun riyen enten belik bareng to Pak? Riyen. Ana. Saniki pun ditutup. Belike ditutup. Karo lho jenenge Pak Kertokarso. Pak Kertokarso niku sinten? Bapakne Nuryata. Oh. Jadi riyen nggih jipuki banyune. Heeh. Resik. Yo pateni ro kono yo. Malah yo ngisah serut kajane jah melu bengkok. Mah dikatut paculi. Napa enten kali napa mriko? Nggon misal serut ra enten ta mriko? Ya saiki ra ono nek kanu ya ono. Milih sing dhuwur kok nggih.